saksana ares kang ibu angalap dinar tumuli dineken sajroning kundang sarta sinungan paranti dineken ing cacangklekan nirakang putra diri kang ibu ares amus arum dateng ikang siwi aduh anak isun atma jiwa amung sira gusti terangin netra sibiang dadi ganti laning ati yang gusti ngok kasih sun nopo masira aja lali dan bisa mau wisari raja hukum diri lan pacuan nyok sira kasangiting sukma jati sentulok koder amatur arisaryanung kami anggaras podaning rena ibu kelo pamit kang ibu anggaras pasurian bosaha semut tangit ya gusti anak isun usun titip pakaning widi Zadul kodera madar sirat lampe ariri anggo wajah tambalan susah nalapiningit engkang ibu anut pungkur angan terjawaning kori lari sampai kang putra kang ibu ada tiliring tanpa ganti nukingan tinggal angaras nalane kang bibi seabdul kodara panas sampun lasture lampai nuli kapangge lawan kopilah punika kang tinuturi arsa ing praja Baghdad kopilah kang tinutwiki wawasan malikang ibu kalintang daning perikali sabatilah rekang putra nungkem sore kapi saksana salin kang warna pucatilah sing awingit amus sejroning kolmu datang kawadaling lati ing penyanan disenoran dengan isun mali maring saking wadana isona tekang dinakang akhir nangana malikang ibu usan syabdul qadir was marapta ing desamnan ngadika syabdul qadir makana isun tumingal ing arah sawiji mangkana isun tetemu lawan kang nunggang wiji wong lanang akeh sawidak kabeh kusun tingali pada begal kopila uni ingkang sunut tuturi sakai kopila sampun nartane sedayanting mewah dagangan pisan sagape wis jarahi dening begal kang sawidak kang sami nonggang